Alhamdulillah ya guys, mulai kok bapangan sampai tekan omah iki grimisan, desih mau golek sing anget-anget dan udan golek sing anget-anget. Halo, ratu kecil. Salam Dek. Pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Dek Dinda mau tumbas martabak manis sama martabak telur. Nanti mama dok. Ini sak porsi 11.000. Ki mau sak porsi jane yo 11.000 guys. Tapi jere niki agak gosong. Tapi rasane ki yo gak pahit jane. Tapi bakule kuwi gak sah diparingi duit bu. Iki kesalahane kula piyambak. Berarti kesalahan saya sendiri agak gosong. Desih ki mau sakjane kon ngenteni neh guys. Tapi di gawe noneh. Tapi iki posisine udan. Desih gak bawa jas hujan. Dadine yo iki mau digratisi. Gratis. Gak usah bayar lah desih moh mikirku ki yo. Alah gak usah dek wis bayar lah rapopo. Gosong endak ape pahit ae. Mboten bu. Mboten usah, kula nggih pun biasa ngoten niku. Udah terbiasa ya guys, nek agak gosong ya diwehno nganggur ngono walah. Ya Allah, matur suwun yo Dek, muga-muga rezeki lancar, berkah barokah. Tak puasa tak kei dhuwit ki gak gelem tenan guys. Kan tak paringi dhuwit 50, sakjane 22 jumlahe iki 11. Tak paringi dhuwit 50.000 ki njaluk dhuwit pas. Wes toh Bu, nggih mboten napa-napa. Kula ikhlas ngono kan iki kesalahane Mbak dhewe. Jane yo gak sebegitu pahit, cuma kok rupane kan yo tarai martabak apa coklat nggih rupane ngene. Tapi yo enak bagiku, tapi Mbake kok diweki dhuwit iki kok gak gelem ngono. Lah aku dikon ngenteni neh posisi udan. Posisine gremes ndeke yo sakno aku ditekoki anu daleme pundi Bu? Kula nganu Dek dong sampe temulus aku ngono adoh. Lah nggih kula nggih sakno jenengan kok nek kodanan ning dalan. Malah digratisi ya guys ya. Alhamdulillah rabbil alamin rezeki anak solehah ya Dek. Dinda. Wis toh Bu, mau mbake lho gak gelem ngono. Jane iki yo ora apa-apa wong diicipi Dinda yo enak kok. Terus karo blonjo guys dhisik. Blonjo sembarang apa ae sing gak duwe iki mau golek anggane sesuk-sesuk. Iki mau tumbas ikalan karo wortel. Iki pesenane doe arep ngurap jare. Terus iki mau terong. Tumbas terong 2. Terus iki cikalane dhisik arep lan anu guys aku nyayur apa kuwi? Iwak sangit karo terong karo kacang. Lagi tempe. Pokoknya persediaan ning kulkas ngen gak bingung. Terus iki mau tumbas mie eko. Terus iki nggo nyuci piring. Terus iki iwak sangit. Iwak sangit P. Iki mau 5.000. Gua ambon-ambon tok iki guys. Terus lombok iki mau dhisik tumbas lombok guys sak on. Ning kidul omah ki arep mek wis wengi, wis peteng. Mau tumbas sak one. Tuh. Persediaan. Terus tumbas tahu sesuk digawe karo mie. Terus tumbas garam. Garame yo habis. 5.000. Terus tumbas gula 15.000 1 kilo. Terus iki jeruk 18.000 1 kilo. Wes iki mau selain titipane doe iki mau guys kabeh iki habis 68.000. Dadi ini trimo 68 wis entuk sembarang kalir. Wis 2 menu kanggo sesuk-sesuke barang. Dek, nang timam seladem. Kok malah mbok nanti mam.
Wis mateng, guys. Dhisik kelan terong, kacang karo iwak sangit. Jam 5 wis mateng. Arek persiapan, segone ya wis mateng. Sayure sak biasi. Padahal mau terima terong siji lho, guys. Tuku terong loro tak kelo siji. Terus dijaluk Mbah Dok siji. Iwak sangit iki iwak sangit P. Tak jur-jur. Wis mantap karek ngadai plastik. Terus segane ya wis mateng. Dinda, Dek, subuh jam 5, Dek. Gak melok i? Gak melok. Engko nek cara sak ijek lah kon ninggal gak apa-apa. Sak ijek lah kon ninggal gak apa-apa. Lah tak ngebarno, Ibu. Pokoknya ora bar ya gak apa-apa. Gak bar gak apa-apa tapi rong dino iki tok. Lah sesuk wis nganu, Dik. Wis ngalehne randu kuwi, Dik. Sesuk median melok. Gak Ora lah. Panune putune sekolah piye? Lho, lah jenengan ya gak nggo timbon neh, Mbok. Ya lali neh. Iya, lah terus piye? Ijo ning kedokan kok dingin neh. Ya tek lali aku mangke ya eling lho ping nggowo wae. Lho, sing ning omah Mbah eling aku ping nggo timbokku dhewe ngono jane. Lah tapi ya terus piye? Lah apa Mas esuk-esuk mantape kuwi. Lah ora senap. Oh. Imang dino paeng. Kamu ndak pae Agus ngono nganu kok mengulon. Wis paling wis budal wong iki. Pae Agus subuh Mas terno anake ning ngampon ngono. Ya montore tak gowo. Wis bar diabuk ndingi. Kae sing kono juga diabuk kaya ndingi ya. Lah iya. Percuma. Aku ki anu mak eko. Lah tapi wonge wis mek wong 5 tok. Lah mak Dian nganggur Lah tapi njaluke wong 5 tok iki gak penak peng jak. Mula pun kadung. Lah nggih. Sesuk nggih wong 5 6 mak Dian nek Mbah. Wong 5 niki Indra yo olah sing duwe sawah entuk mosok ora olah. Nek anggek pisanan lah mak Dian wis kadung rombonganku wong 5 ngono. Engko 6 mak Dian yo ora apa-apa, ndro olah yo. Kon balik iki balik lah. Kan balik yo balik. Sandele gorono ya. Masuk gorono. Lah piye? Lah niki kene percuma ora nek. Napa sandal lho? Nggih. Alah sandal gorono. Kayak gendra apa-apa gorono kuwi. Tinggal kene. Tinggal kene. Aku yo walah bangeten timbone kuwi lho kok yo. Apa dianu sikile diplungno nang sumur. Cukup. Kene lagi tipak ayudan kene yo. Ini dhewe nek gak patek. Jawa nek dalu. Ndek bengi jam piro, Mas? Dalu niku jam piro nambah? Aku wis gak roh blas iki aku. Kira-kira wis rodok lumayan. Nih wis ora roh blas. Terus nek awak dhewe perko depan kae wis udan ya. Lah iya. Lah aku sore kok mbak pangan kodanan nek tuku martabak kodanan. Sampean Blonjo. Ora. Martabak sing hiduk ra dodol, golek ngowetan. Wetan lah. Golek pontol. Jane inuk yo ning Menden kuwi tapi kok adoh men pikirku. Menden masjid to. Telon piye, Mas? Telon. Enak kuwi. Sing ning Menden ning Ratan Telon kuwi lho ning pojokan ngarepe masjid. Lah nggih masjidan niku lho. Nggih. Aku ora tau tuku nang. Enak. Enak jane ngono kuwi. Martabak. Tapi kok Sowan. alah. Saran sarapan guys wis lesu wetenge glandangi suket kaya ngene.
lesu, wis lesu. Gedang, Mbak. Wis sayurku ki lho, sayur kacang mbekan terong. Kacang tiong. Godhong sapah petak. Badok godhong sapah. Mbah Pung mangan. Lah cocok Pak Ali nggo gedang. Sitok apa loro nek nggo. Petak paling. Wakeh ha? Lumayan ya. Lah. Sukete jan jos jis. Ora panganan tok sing jos jis ya, suket. Kayak ngene. Sampai jam 8 ki wis do kluwen. Perkara jabuti suket. Petak urap jare. Segone rek enek muncule bareng kok mie ngene Ketakne mbok. nganu iki. Corong, Corong. dicetak corong. Kuwi aku nggo sayur nganu. Ya bisa ya, Mbak. Buka aja, sayurku buka. Wayah ngene iki nyedot deh. Coba kedap Mbak. Ya, Aku tak njungok gang kene. Mbak ada ya sih. Apa? Mbah dek ora tak gakno mangkok. Biasane nggo mangkok lho. Gak nggo mangkok aku. Kuwi aku sayur nganu, Bu, iwak sangit. Kalau Dok, anu Mbok, sayurku kok iya, Mbok. Kalau kok diwar jangane, Mbah. Aja iwak sangit lho, Dok. Kowe sapah lho, Dok. Iya, Mbak aja lho, Mbah. Nek wis mek sapah aja lho. Pak Ali mang apa? Mumpun iki Anak iwak sangite nggonku lho. Piye kemong Rek? Rek satru kemong. Ya kok satron? Piro? Mas Ali, napa? Mbah Nang. Mbah. Bekong. Mbah Ji, sarapan. Ayo Mbah, mriki Mbah. Ndak mriki laran Mbah. Semak peso sih. Bapak elek Sri. Lho, Mbah, kula genu Mbah, nggih ku Mbah. Apa? Anu kerupuk. Alah kok ngisor, alah suwek sampinge ngene lho. Lah. Mbak, sambel kana. Ngono ae wis Iku sampai mantes kok. Malah ya jangan. Alhamdulillah guys, awan-awan dikirim es teh karo gedang Es teh goreng. Alhamdulillah. Piye kae melok maton Mbak Tike? Sikil lagi anu jere tengah ki piye meletak apa piye ngono lho, delemakan ki meletak ngopo ne. Oh lha kok langsung tak Bu. Heeh. Wah, dikirim guys. Alhamdulillah untuk kiriman. Menyala. Saya kan anu yo kepruk yo. Iya yo. Wekku yang tak codose. Lho Mbah Ji kok mangak ngono? Mbah, Nik Mbah, codose jenengan enten apa mboten Mbah? Lha iki rek akeh meneh Mbak, Rek. Kilo codose turah. Turah. Paling bonus codos. Bonus codos. Bonus sedotan. wis ane jam 10 mulai. Saiki tiba. Lha iki jam 11 10 menit lewat lho. Yo ngenteni bayaran sik pedho nah. Lah rete. Bayarane kok sore tak jano. Wes dibayari pisan. Wes Ditorone sawah. yo wis bak mang. Sesuk ki lho terus esuk ae cek nyengko kok. Wong ndek lho nilai dhewe sukete kok ngono. Wong itu salah kono. Iya tiba. Tiba jungok kepleset nganu, kepleset suket watunan nek walah. Sakjane iki kon wong telu tok. Iki mang. Sesuk. Lah terus wong sapa? Lah iya rek ya kuwi ya. Wong sukete iki duadut ngunik dalam sam. Sekolahku larang di ngobar nang. Yo ngene kanthi kok aku tuku. Yo anu duwe nang dom. Sing lintingan ngono lho. Sing lintingan. Yo kuwi. Lah yo kuwi. Kok iso jadul-jadul. Mbok ti, Dom. Sen dom, Mbok. Dom. 110 kabeh. Aku makan ning gonku dhewe. Mbak Tin kei 220. Jenenge kok wis anu, wis receh ngono. Lho wis diponto-ponto nek. Bakar karo panggandul. Lha kuwi tak nggone. Lah iki disenani sing duwe kok. Reo. Oh alah. Kok nek digoleki aku kok disenani. Iki nek iki. Tak mek 100. Untung.
Kan nganu iki. Kok mbok ungkal kudu. Iya. Ya nya. Nggih, nggih. Wes ayo, lak Kan klandeng endi, Mbok? Lah lah lah. Wah, alah, ra ngenteni. Gak, bangsa sederhana teko kene. Lah, mbok omongi nek umpamake ning kene ngono, Mbok. Anu nek ana sing diungkal-ungkal kok. Apa bongkal bek kuwi nang ora. Iki yo landhep kae. Es bayaran, guys. Bang, tangan Alhamdulillah sesuk wis pindah nggon. Pindah tempat sesuk. Dibakar. paling ki katut kanggo matut, kan sepete kan katut kuwi lho paling. Tumbang geni apa Bener ya. Ya bener ya wong kawak. Kae mbok isi jedenge. Alhamdulillah, guys, teko omah. Anu, kowe nek randu. Lah gak bukan mangan, jangan ini basi. Oh. Rene iki petuk kowe apa ora? Petuk tapi rata. Ora dikon mangan sik kok. Engko nek mulai mampir buka. Wis tak omongi nek Rene iki tak kon golek-golek. Maksud iki mak iki masak apa ngono tak kon golek-golek ngono nek aku sih ora gelem. Lho, aretku mau mbok gawa ya, Dok. Dok. Aretku wis mbok kaya ngono. Wis karek adus, guys. Lho, lek wis sisa-sisa barang sapa sing sisa-sisa, Mas? Lah jarene engko ngene, Bu, engko tak isahi engko nek teko sekolah nggih. Engko nek teko sekolah aku tak isah-isah karo nan lempit-lempit, karo tak sambi nyuci, ngono ora kok wis resik kabeh. Aku yo nggih ngono kok. Aku budal sekolah mang berarti ndek isah-isah sik. Lah mantuk jam piro aku ngono, 1:30 engko paling aku mantuk kok. Wis alhamdulillah wis disayu, guys, disih karek mandeng gitu tak isahno ngono. Lah ndek engko sore les bahasa Inggris kuwi. Les matematika. Nang Ulon. Heeh, ning Mbut Banyu. Ning Randu Ulon. 3:30 iki udan ora engko. Wayah udan-udanan. Les adoh ya, guys. Sa, Rena. Iki daftare ning Ratno iki Randu apa Singkul? Daftar apa? kono macang tak mboi. Macang, Dek. Macang ning nggih. Kae? Kuwi ngarepmu ya jang iki ya. Ping lho, ping. Kuwi ya. Sing dhuwur ah, sing dhuwur. Oh kuwi. Ya, ya wis. Wis nang gorene. Wis nang mam, nyuwun mam. Nggih, enak piye? Nggih, ajang sing cilik tenanan sing anu ning gone Mas Arif tak nggodho sambel kae, Dik. Pakai sendok, pemulo ae, Nduk, ijuk, Nduk. Juk sing resik tangane. Juk. Juk nang kono. Ngene iki nek teko iki gak ndang do adus. Cek do rebahan sik, guys. Nek teko langsung adus kuwi yo. Jere keringete ben atus dhisik. Wis gak apa-apa, Dok, wis ben buka lah malah resik kok grojokan kuwi. Ya cek resik kuwi lah resik kok. Nek ya muluk Dik. Muluk ae ngene-ngene gak usah pakai sendok. Lah kan wis ijo, tangane cuci bersih. Oh, pakai sendok. Sendok cilik, Dok. Duduk kene. Kalih kerupuk nggih. Kerupuk nggih. Lah engko karo sayur pedesen. Piye, Dok, kesel? Mangape dan adus. Tengok-tengok malah dot-doti. Gak sah sambat, nek sambat diseneni family online. Nek timbangane sambat ngeluh ora sah kerja deh, duduk manis ning omah. Lah PP mbok bayari, butuhanku mbok cukupi. Kok timbang nek wong iki setiap kerja tetep ngeluh, guys. Cuma kok ora pas tak syuting. Ngono lho. Ya ngeluh jenenge wong kerja nek gak ngeluh ae.
Cuma kan ora tak pas tak syuting ki ora ngeluh, ora sambat. Ndah Neo tak syuting kabeh ndere yo sampean cara roh ndere yo padha wae ngelokno dhisik. Lah yo pas tak syuting yo sing dhisik sing sambat kok jenenge suket kaya ngono sampean cara ngalami ndere yo padha wae. Cuma kok jenenge wong ekonomine wong kan beda-beda ya enek sing golek dhuwit nayoh, enek sing golek dhuwit genah ngono lho, guys. Wong ngeluh kok malah mbok nganu malah mbok seneni. Nek setiap mergae iki tetep enek keluhane meskipun ning kantor ku lho tetep enek wong ngeluh ki ya mesti. Mending cara mono bener kuwi cekelane pulpen buku, tapi yo sambat, yo kadang enek sing sambat jenenge ning kantor ora panasen lah apa nek kok panasen jabuti suket kaya ngono. Ora ngeluh kok pengen roh rupane aku. Kok malah ngelok-ngelokno timbangane kerja, duduk manis ning omah timbangane ngeluh. Lha wong sambat kok gak oleh. Mungkin iki sambat karo sambat awake dhewe ora sambat karo sampean. Kok sampean malah nesu-nesu. Ora masuk akal. Ora masuk akal blas. Ini ki lho nek teko yo jek do delek-delek. Meskipun yo tetep sambat nek jenenge wong kuwi. Kan yo gak oleh, mbah selang 1 jam, mbah setengah jam yo tetep dilareni sik. Oh gak maksud iki ning kono keluduk ndek pas sukete kok ngono kan aku ya Allah rek koyo ngene tenanan ngono. Golek nggon mangan semute londo koyo ngono. Lho yo gak seger tenan iki. Lah kae lho seger akeh do diguwaki to. Mangan do gak seger, do gak entek. Ora desih dhewe, cuma kok pas ora tak syuting. Mosok dikon nyuting kabeh. Lah nek wong ngeluh ngono kabeh, mosok tak syuting kabeh. Kan yo sampean ki gak ero. Ngono lho, ngepasi aku syuting sambat ngono sing mbok salahno dhisik. Sego iki do diguwaki guys ning kono ndek mangan perkara ora seger kok tempate. Meskipun mbletok-mbletok lah nek tempate kan jenenge wong salahan beda-beda. Ya enek sing nggone garing, bener banyune agung, ngisor kan atos. Lah kuwi ndek nang blekuwotok kaya ning peceren gitu. Banyune renek ya tetep suker. Sampean mbuh rumahan ora kok nek cara tak jak ning sawah kok. Aja kok sembarangan ngelokno wong rekoso, aja wong sembarangan ngelokno wong tani. Wong ngeluh kok gak oleh. Aku yo ngeluh-ngeluh ning awakku dhewe ora ngeluh ning sampean kok. Sing penting ki niate. Niatku ning kono lah yo mbah piye-piyene kesel kaya apa esuk yo mangkat neh. Jenenge wong mergae yo kadang yo nemok sing penak, kadang yo nemok ngono. Ya wis wajar. Wong sambat ki kabeh bolo sambat kabeh. Ora enek rek ora sambat iki ngepasi tak syuting mare ya ora do omong sambat tok. Sing Pak Alike wong lanang kok ngomong sambat. Lah iki lho Mbah Dok ngomong dhewe. Wong sing Pak Ali sing wong lanang sambate kok ngono. Lah pas sambat pas ora tak syuting kok. Lah pas tak syuting sampean ndre yo roh dhewe. Liyane kok rumangsaku ora enek dhewe sing sambat dari sapa. Lah tak syuting kabeh videone bek. Ya sambat, jenenge mergae sambat, guys. Kena apa nek mbok culno neh? Pitike mbok pondong gak kuat. Terus mbok culno neh. Walah pitike eek. Mau dingengek ya? Gak. Lha ki do mandi apa ora? Sido mandi apa ora Dik se? Lah segam nek gak mbok telasno. Nek mam Lah pitike rambut cencang mbok kurungi. Kencang aku, kesini nangis. Nah, aku. Lah dicencang apa ora mboke muring-muring. Dicencangi mboke nesu nggih marah-marah. Nah dicekel neh dikurungi. Gak kena. Loh. Ma. Ning ndi? Gak ada. Mosok nggih. Kok nyuwun kerupuk apa ora, Nduk? Doe ning kamar mandi. Awas. Kakeke kena iyak tek lho.
Mbet. Heh? Rene. Ya dok enteni kene ning omahe mama, dok enteni kene. Ning kono klombet ngengeke pitik wagi. Nek iya Tik. Wis rene. Kuwi ki enek ulo Dik, Dik iki kan enek ulo ning kono. Ayo kon gendong Pak De ya. Kon ngeterno Pak De. Dik iki enek ulo kok lho mbek kono kae. Ning kono kae sa ulone sa. Paling ki omah-omahe ya ning gendeng kuwi nek gak ning kayunan ki ning gendeng. Gendeng. Ning ndi? Kaget. Ning ndi Dik? Ulane ning ndi Dik iki? Cilik. Ning ki endi? Ulo apa, Dik? Ulo kuba. Ulo kuba dipateni sapa? Pak De apa doke sing mateni Dik iki? Ibu sama kakak. Wah, Bakung. walah ibu sama kakak sama Mbah Kong sing mateni. Heeh. Lah yo, gak sah ning peteng-petengan nggih. Ngono nek ulo neh nggih. Lah nggih gak sah ning petengan wis ndarene. Ndarene. Nyilah HP-ne Pak De mboten. Nyilah apa ora? Pak De sayang sik tapi ngono kuwi. Kok dipinjemi HP engko. Ora, mbuh-mbuh kuwi, ndang sayang sik tekok. De, HP-ne ndi pinjam ngono. HP-ne ndi Pak De pinjam ya ngono. Pak De sayang sik tapi gak iso nyetel ya engko. Mbok Sandi. Gorene, Nduk, setel Pak De, Nduk. Dan cek-cek. Lah nek ciblok. Sayang sik Pak De, cium. Nah. Pahit. Apane sing pahit? Bathuke pahit.